rasa terima kasih kepada almarhum Bapak Haji Budiarjo atas jasa dan jerih payahnya bagi PT TWC. Beliau sangat kuat dengan visi pendidikan dan kebudayaan perjuangan serta kerja keras membangun pondasi bagi PT TWC. Nah, 44 tahun ini menjadi momen penting bagi PT TWC Borobudur Prambanan Ratu Bokono untuk memberikan kemanfaatan yang lebih luas kepada lingkungan dan masyarakat. Bukan sekedar selebrasi, tapi kehadiran PT TWC Borobudur Prambanan Ratu Boko iki dapat memberikan makna lebih mendalam serta dedikasi yang terbaik untuk bangsa dan negara. Jumbuh kelawan tema HUT PT TWC ke-44 ya kuwi nunggal tekad, nunggal rasa, ngrungkepi budaya. Oh, nunggal tekad, nunggal rasa, ngrungkepi budaya. Ya. Sing maknane menyatu dalam kebersamaan, satu jiwa, satu tujuan, membangun kesatuan niat baik, tanggung jawab bersama, tolong menolong dan rasa saling percaya, kolaborasi, serta menjaga nilai kebudayaan yang berdampingan dengan kehidupan bagi insan TWC. Harapane PT TWC Borobudur Prambanan Ratu Boko tumbuh menjadi perusahaan yang matang dalam mengemban tugas untuk menjaga dan mengelola destinasi wisata cagar budaya. Iya, Mak. Selamat dan sukses selalu PT TWC. Tepuk tangan untuk PT TWC. Wah, jan. Ning iki yo nganu kok, Nok. Kepiye, Mak? Awak dhewe mayang ning kene iki yo wah. Jan nyenengke, Nok. Nyenengke, Mak. Iya. Biyen Ki Sena Nugroho ki yo langganan ngastana kene, Nok. Langganan, Mak. Langganan. Iya. Iya, mula ayo matur ngarsaning para penonton, para pamirsa, namung sekedap kemawon ngucupaken asta kintun donga kagem swargi Bapak almarhum Ki Sena Nugroho. Monggo kula dherekaken khususon ilaruhi Ki Sena Nugroho bin Ki Suparman Cermawiyata Ilahul Fatihah. Amin. Wah, amin. Matur sembah nuwun. Iya, Pak. Ya wis, Dok. Iki ujupe wis diaturke. Wis ayo caos panglipur. Caos panglipur jare ana bintang tamune. Enek bintang tamune iki. Sopo, Mak, bintang tamune? Mbak Elisa dan Mbak Tatin. Oh, gayeng iki, Mak. Gayeng Mbak Tatin. Mbak Tatin Bagur Brand. Monggo ya ben diterangke Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Ayo diaturi jumeneng no. Spot. Monggo. Spot. Tetembangan suku panglipur pandang
Wilujeng Dalu. Mak Cange Yuli Mbok. Nggih, Wilujeng Dalu Mbak Wah, Elisa. gede suarane. Ketok saka nggon tampungan anu, apa jenenge udarane Gading iku iso marake. Wah, aku ra iso lho, Mbak. Aku nek misale dadi dalang, kuwi kon swara limbuk ngono aku angel. Coba nek kowe. Lho, maksudnya aku kan dadi limbuk ngono. Coba. Yo, Contoh. Mak, ngono. Iya, Mak. Oh, iso. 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 Kowe kudu Tampungan udarane ya gede. Oh, tampungan udarane malah gede kono timbangane. yo ora. Aku ora nggawa tampungan udara lho, Le. Iki gandeng sak anak-anake. Heeh. Sak anak-anakmu. Ya anakku ya JSD ya iki berarti JSD, kakak. Mas. Ya. Sugeng dalu menika Mbak Limbuk Mbak Cange. Sugeng Dalu Mbak Tatin. Sadurunge dilanjut aku arep takon iki sebagai dalang Mas Gading ro Mas Gadang. Nggih, Perasaane Mas Gadang siki piye cak anu perasaane piye mayang ning nggon candi ngono. Wah. Seneng Terus Dor. Seneng ngono kabeh seneng sinden-sinden turah senenge lho. ora Doro iso pisan. diungkapkan dengan kata-kata. Oh, saking senenge. berarti seneng banget. Bangga Pol. ya. Pol. Gading. Wah, Ra idem lho, ora kaya Mbak Tatin mah aku. Ra Seneng. idem. Senang terus. Dor. Bahagia, Bahagia. sejahtera, Marem. Marem. marem, Mongkok. jos. Nek aku jujur aku mau trenyo ya Mbak. Iya. Pertama kali mau talu dimulai aku wis brebes milih. Soalnya ya ini kembali ke kita kan dulu di sini posisi sama Pak Posisi Seno. sama, Nah, posisi sama yang Pak sama E. dan sama Pak Seno. Jadi bahagia sekali ini kalau nggak karena Mas Gading, Mas Gadang dipercaya sama Ibu Direksi dan seluruh direktur maupun komisaris PT TWC ini tidak akan terulang seperti ini. Jadi kita ucapkan banyak terima kasih. Ini termasuk heritage. Wow, heritage ki ora mung candi-candi tapi juga wayang kulit ini yang harus dihargai dan dijalankan terus. Nggih. Iki jenenge diteruskan ning generasi berikutnya. Penerusnya. Umurmu pira? 19 tahun. 19 Gading? Kula 18 tahun niki. Oh iya, wis Umurmu 8. pira? Hah? Aku takon umurmu pira? Aku mbiyen ning kene isih enom saiki aku wis tuwa. Wis tuwa. Kira-kira wis tambah 5 tahun saka pas aku ning kene dadi bintang. Ya luwe tamu. ya. Iya, wis Luwe, luwe. Aku wis. sekarang 3.setunggal Wis sekawan. 100 likur. 31. Pira kowe pira? Hah? Kowe pira? Aku undang-undi karo Gading karo si Oh. Gading. Sak, kowe pira? Kacek seperapat. Kacek seperapat dadi pira? Jadi ya 18 seperapat. Nyepai. Engkang baku niki saya apresiasi untuk masyarakat yang Nggih. hadir wonten lapangan wonten ngajeng Ngajeng. Lapangan Rakai Pitakan. Rakai Pikatan nggih niki wonten ngajeng kantor TWC menika. Ya, luar biasa ya Mbak Elisa. Luar biasa tumblek-blek. Wah. Tumblek-blek. Tumblek-blek sakake Tum- wong. Tumplek blek ora black. Blek. Blek Tumplek blek. blek. Plok, Ya, blok. akeh masyarakat sing nonton iki bukti bahwa ya masyarakat Jogja daerah wetan apa mbuh iki ngendi wae. Jogja paling adoh pundi niki? Sleman wonten? Bantul wonten? Gunung Kidul wonten? Wah. Kulon Progo wonten? Lah, kabeh do tumplek-blek ning kene. Durung sing streaming wis pirang ewu ya? Pirang ewu, Mas? 3.000. 3.000 lho nek 3.000. tumpluk Luar kene nggon biasa. kene ora sedeng gone ya. Niki mugi-mugi iso nambahi laris bakul-bakul yang ini UMKM ya do bakule akeh madhep. tenan lho saya saka kono tekan kono mubeng akeh banget. Mayoni ra kowe? Hah? Mayoni ora? Urung. Urung piye? Pun do jajan dereng? Oh nggih sae ngaten niku aku nggih matur nuwun mau kula dilalah dijajake mie ayam. Tadi aku ki mangan mie ayam ki malah dijajake Sopo karo karo sopo? lah aku rong kenalan bapaknya langsung mbayari aku ya suwun nggih Pak ngono wae aku. Ya kowe saiki gentenan bayari. Mbayari sapa? Sakmene iki. Oh ya kok sik aku arep mbayari. Ada anak-anak 3 orang boleh maju ke depan. Iki aku paitan yo bocah 3 orang yo. naik ke atas panggung Monggo. tak kasih pertanyaan nek iso jawab tak kai. Koncoku Mas Tatak Sik, mana anggo dia? duit ora ya? Bocah. Ayo. Iki bocah Oteng. Tek. sing bocah kok yo sing ngene dong. Bocah-bocah ayo 3.
Yo, ini ada satu. Mas Tatak tegar. Ayo Pak. Dik, sini ya. Ya udah 2 kurang 1. Ayo sini buri clear. Sing do nang mburi clear ki ya do maju. Ayo kurang 1. Telu Waduh. wae lho, cepet-cepetan lho. Lah, piro Telu kowe? wae Wah, cepet-cepetan. Lho iki nek akeh yo kok Akeh. nyeket-nyeket. 5. Aduh, Pak sing streaming kula nyuwun ditransfer nggih niki kula paitan 300 jane balekke le jajakke mie ayam wau. Kuwi tok pecahke dadi ketan ben iso dadi wong enem. Di sapa duwe? Wah kok tambah ki cindile. Wah lah boros. Piro iki? Oh, sik ibu Jiro siji meneh. kok nempas lho, Sa. Isih Oh, tambah ono meneh. Karepmu sapa sing arep ngendhek luweh? Enemi yo sek. Waduh wis Ah, hop. wis, sangu Iki kari bagong. dhewe. Iki duwe 50-an ra dipecah, Bu. Ono, Nah, ono Agnes. Dipecah sik. Ben kau anu ya, ben kau podo kabeh. Ya kenalan dulu. Waduh nggawa wayang. Namanya siapa le? Ezar, Hah? Ezar, Ezhar, EZAR, EZAN, Ezan. Umur 9, 9. Iki kowe nggawa wayang apa? Bagong, Weh, bagong jenis apa? katok kolor, Apa ya? Yo. Bener ora Mas iki lho delokke. Iya. Nah, katok kolor ki mbiyen sapa sing sok gawake bagong katok kolor abang? almarhum Kiseno. Weh. Ya, Hebat. Oke, ning pertanyaannya dudu kuwi aja bangga sih. Sing iso jawab entuk hadiah. Heeh. Nek ra iso? Hah? Nek ra iso? Nek ra iso ya bali. Oh, bali ya. Oh, nek kowe gelem, engko tak nai lotes gelem ra le. Oh, aja ndek ibu-ibu. Ya. Ya ini pertanyaannya. Tahu nggak ini namanya lapangan ini namanya lapangan apa? Tahu. Nggak tahu. Mau nyontek nggak? Ya udah yang gampang aja. Pertanyaannya, salah satu ini candi namanya candi apa? Candi Prambanan. Ya benar, benar saya ketemu. Ketemu. Ah. Oh ya iki kowe arep melu urunan apa? Oh. Ra mungkin ya. Mas Makasih ya Izan. Ya, oke sebelahnya gentenan kene. Sadirana. Iki aku telu-telu ya. Kowe kono. Kene papat, Papat. Oh ya, ini namanya siapa? Dibuka dong maskernya. Udah nggak corona kok. Namanya siapa? Vano, Hah? Vano, Vano. Kelas Namanya- berapa? kelas 4, Oh, kelas 4 wis pinter iki. Tak kira Nah. namanya Manuk. Wah. Oh. Di- Kae kupinge. Lah aku suka kene ra krungu lho. Namanya siapa? Kok iso ra krungu kowe paling cedhak son lho mbangane aku Lah yo. kan aku dijak omong-omongan jadi Manuk, oh Manuk. Sebenarnya Vano. Vano. Selain Candi Prambanan, ada candi lain. Ini kawasan TWC, ada candi apa namanya? Ada 3. 1 Prambanan, sebutin salah satu lagi. Candi Mboko sang Ya, 1 aja, aku ndak liyane nyontek. Wis bener. Ya, seket. Alhamdulillah, harga jajan apa? Ket. Kendang Jaipong, Weh, Kendang kendang Jaipong jaipong. 50 ih. Jaipong. Tombok Isa. Kowe arep tuku nang nggone sapa? 50.000 kendang jaipong iki nggone seniman sapa? ini gue nambahi. Oh, nggo nambahi. Tose, berarti wis nabung nggo tuku kendang jaipong. Jadi cita-citamu jadi apa? Pengendang apa-apa lah jar. Dalang wae. Dalang wae, jos. Wah, Ayo jos. ngene iki. Jos. Salim karo Mas Gading-gadang Jos. ben ular. Ah, lah iki dadi dalang kok. Nggih. Lah, pintar. Ya sing loro wis rampung, gek mudhun gek nggo jajan. Ya gentenan kancane. Sing iki sapa jenenge? Azra. Azra, kene agak sini. Biar ditanyain sama Mas Gading. Ayo Mas Gading kasih pertanyaan Pripun? buat Azra. Kamu tanya apa? Tentang ini, Mak wilayah cangik sik ini. sing menehi pertanyaan ki. Hah? Ben mak cangik sik. Oh ya cangik sih, ayo. Gadang, Yo nggih. Sing gampang wae. sing gampang. Yo. Ngokke iki mau. Kan mau wis loro candine. Ulang tahun ke berapa PTTWC? Engko sing nganggo mic. Nganggo mic. Ke-44. Nah, Benar, cocok? Benar, cocok. Yeay, Jos. cah cilik tok pinter-pinter ya. Terpinter. Aku entek iki dite. Ya. Lah,
Ya, ini namanya siapa? Iqbal. Iqbal, umurnya? Umurnya 9. 9. Wih, pintar 9 9 tahun. kok cilik toh. Heh, Berarti kalau 9 tuh SD. ngapusi ra, ha? Kuwi, Hati-hati Mbok lho, D. Mbok D. Ngapusi mboten umure. Ora, aja nangis, gur tak takoni aja nangis ya. Lah wih, Mbok D galak rupane. Umure Mbok D. pira? 9. Kok cilik? Ngerti. Hah? Ora iso digedhe. Kurang. Kelas berapa? Kelas 3. Kelas 3 kok cilik ya? Ya wis ra Jawaban apa-apa. dewe-dewe. Wis tetak urung le. Tetak urung le. Burung. Urung. ya. Sesuk nek Cedak. Sesuk nek tetak njuk dadi gedhe ya ta. Iki apa awake? Apa? Di pertanyaan. Iki ngejak omong ya. Oh iya. Pertanyaannya biar Mas Pertanyaannya. Gading. Mas Iya. Gading yang tanya. Sangat Iki tahun nih. pertanyaan loro telake. Nah, pertanyaan bab Masa? pewayangan. Layangan. Nggih rada melenceng sithik. Dor. Oh, wis do dar. Iki berarti tanggap kok ya. Punakawan cacahe ana pira? Ya, Punakawan cacahe ana Punakawan. pira? Papat. Bener mboten? Papat. Bener. Lagi selawe wuwi urung. Lagi Ini selawe jeneng- ewu. Jenenge ngerti apa ora jenenge? Jenenge Kok jenenge Tatin tak tutuk sisan. Bapak-bapak sing anu, sing nyonteki bapak-bapak. Punakawan kok Tatin. Sapa sing muni mau? Sapa? Semar. Mar terus. Goreng. Petruk. Terus. Goreng. Terus. Bagong. Wis. Bener Bener. mboten? Bener. Sah, Eh, sah, Sah. sah iki. Sah, Cek. sah. Kok kurang ya iki sih Weh, iki ono sapa iki? Boleh mat. Dah, yang ini Nggih. sekarang cewek nih. Sesuk piye le gedhekke ya sakmono ya. Lah wong durung Surasa. supe tok, rasa khawatir. Sayang tahun kok sama. Kecil. Ini Nah, siapa namanya? Namanya siapa? Kinanti. Kinanti, umurnya? 10. 10. Iki ya Oke. cilik. Ini SD kelas berapa berarti? 4. 4. Oke, pertanyaannya sekarang. Tadi yang udah disebutin candinya itu baru 2. Prambanan sama Boko. Ada satu lagi ya. Candi yang gede banget ono ning kono, daerah Jawa Tengah Magelang. Jenenge apa? Borobudur. Sing mantep, sing santai. Sing seru. Borobudur. Ya benar, Borobudur. Iki Mas bis-bis. Nah, kalau aku nanti nggak bisa jawab Mbak Elisa? pertanyaan gimana? Tadi namanya siapa itu? Hah? Mbak Kinanti. Kinanti. Mbak Kinanti. Ya. Ya, gandeng namanya sama kayak mbak saya. Ya. Niki 50 sendiri Oh dari iya, saya. kira sido iki kanggo kancane ya. Apa Oh, ora ditambahi? iso kuwi digawa. Sini, Dek. Niki, Dek. Kok cek arep dijaluk timbilen. Niki. Tuna aku tuna. Kowe iki mbok yo metu Mbak, aku wis Ngapa modal ya? 300.000. Gah, wong aku wis saiki wis ra cetha kok arep Ya piye-piye ngono lho, ra ketang manjer 150 wis apa ben piro. netizen ki wis ngerti nek Tatin ki pelit. Wis ngono kuwi wae. Konjok pasrah wae. Ini namanya siapa? Anggra ini Arianti. Anggra ini Arianti. Anggra Cowok ini. Oh, cewek to, tak kira cowok. Nggih. Kuwi ya ngertine cowok to Pak Dalang, Nggih. Pak Dalang Mas. Nggih. Oh, alah. Oh iya. Tomboy saya. Oh, tomboy, Boleh, ya. nggak apa-apa. Itu Boleh, kan nggak jati apa-apa. diri masing-masing. Iya. Anggra ini. Oh iya. Anggra ini yo jeneng wayang loh. Nah, Anggra Panggilane ini. sapa panggilane? Ari. Oh, Ari. Oh, Ari. Oke, Ari. Umur berapa umur? 17. Oh, wis Oh, gede. wis gede. Iki nek sing angel wae pertanyaane. Ayo, Dak. Sing Kayak sing angel. angel maneman 50.000 yo. Kowe iki wis kondang wonge lomo, aja dadi pelit-pelit. Lah, Kok sing Mok, ndek kono barang mau arep dijaluk nek timbilen kapal. Karepku ki 3 wae gek 100, lah kok 7. Ya ra apa-apa.
dermawan ki ya ngono iki tombok ra apa-apa. Gak aku. Gak Yo wino- tatin ki pisan-pisan ra pelit. Kowe saka ndek sapa? Aku. Sponsor ta? Ora. Ora apa? Duitku dhewe. Tenane. Tenan, aku iki durung bayaran lho. Aku ya urung kok. Lah iya, kowe paitan sekno lho DP. Aku gur nggawa lotes nek gelem lotes. Lotes gelem, Mbak. Yo, pertanyaannya dari Gadang. Yo, sing rada angel tentang iki. Daerah-daerah apa panggung kene, apa candi, apa-apa bebas tentang heritage temane yo. Heritage. Apa ya? Gamelan. Wow. Yo. Piye gamelan? Iya. Sing iki sing digesek-gesek. Sing digesek namanya apa? Biola. Penontonnya do ngepeki yo. Oh, kowe ya ngepeki kok. Ya. Apa Apa, Mbak? namanya? Kabab. Abab. Abab pihak itu. Abab. Bukan apa ulangi yang jelas. Ra. Rebab. Itu baru 10.000. Itu Lagi baru 10.000. 10.000. Tadi Kurang 4. Salah satunya yang di tengah sendiri namanya apa? Kendang. Kendang. Benar lagi 20.000. 20.000. Ah. Yang pojok itu, yang ada itu gede-gede itu, yang Sing Tawar Joy mah aku ora ngono ora. sing gandol apa sing udu? Udah sing gandol, sing ditabuh tutuk ini. Nah, yang sing gede pelak- namanya apa? Parjo. Parjo. Betul. Parjo iki sing nabuh. Parjo itu nama penabuhnya. Parjo itu yang nabuh, Mbak. Kalau instrumennya bukan parjo. Mosok nabuh parjo. Iya. Manut wae. Kena. Ya, itu baru betul. Oh, Kena iya. 30.000. Nih yang dari ini kayu apa? Solikin. Gambang. Gambang, benar. Gambang. 40.000. 40.000. Terus Niki Mbak, sebutkan. niki Mbak. Hah? Ah, ya kuwi sing dicekel Mas Gading jenenge apa? Depane C. Cempolo. Weh, benar iki penontonnya ngasih kepean nih nyosas. Lumayan toh, rego tuku apa? Es. Ibu. Ibu. Oh, enggak ibu. Oh ya, anak berbakti Anak buat berbakti. ibu. Siap. Minta foto. Nak njaluk foto 50.000 lho. Gali. Ameng Bali meneh duwite. Mesa kuwi biasane 100 ya Dek nek jadi 50 dipotong. Lah wis tak foto. lho. Anak-anak 50, orang dewasa 100. Toneng biro loko. Padake ketek. Apa? Ya sing 11 dulu, ayo ditanyain sebelah, Mbak ayo. Tatin. Duitnya Mbak, iki cik, duit Pak, kuntek, kowe gentan Oh, ngetokke alah, duit. Jen, malah jan nyusah kita iki Jen. Sedekah kok. Sedekah lho ora bocah-bocah. Ora oleh pelit-pelit. Yo iki detku sekseni ya. Yo. Ya. Yakin dudu duit sponsor. Udu, urung Wis. urung entuk. Yo. Iki rong ento, sponsor ada sendiri nanti tak sebutkan. Dek, Oh, nek iya. jawab sing tegas sing sero iki mergane duitku ya. Hei, aku lho wis pira mau, kowe lagi 50 wae. Ya ora Lagi apa-apa. lagi 50 iki lho. Kudu yang tegas ya. Namanya siapa? Ajeng. Hah? Ajeng. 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 Kelas berapa? Kelas 6. Kelas 6 ya. Pertanyaannya dari siapa ini? Pertanyaannya dari aku. Hah? Tadi dibikin bahasa Jawa kerama ya. Bapak sedang tidur, saya Ora mandi. oke. Ya Ben, umur kelas berapa kamu? Kelas berapa? Kelas 6. Ah, kelas 6 wis diajari Oh, ya. bahasa Jawa. Ya berarti Bapak Sedidik Bapak sedang tidur. Bapak sedang tidur. Mm-mm. Bapak nembe sare. Bapak nembe. Sare. Ah, Mm. saya mandi. Kulo siram. Rasido tak ngeki duitku lho iki. Spesial duit 50.000 saka Mbak Tatin Titot tak sak meneh. Ulangi. Bapak nembe sare kula siram. Piye? Kalau gula itu bukan siram. Kalau gula tetap Adus. adus. Pak Pung. Hah? Pak Pung. Pak Pung ini nggo cah balita. Ini udah kelas 6 SD. Adus iki ketoke luwih kasar lho. Nembe Lapa? apa Pak Pung? Nembe Pak Pung, ulangi. Bapak sedang mandi. Bapak sedang tidur.
saya mandi. Bapak nembe sare kula Pak Kung. Benar. Mangga. Injih, sami-sami. Mau buat jajan apa aja? Alah, Dek. Pi mau dong Wes ora usah ditututi. Dong Pak dune ora. Tak go tuku cilok ora sida, Cah. Kok Jan. Kok le util? 50.000 lho. Ya 50.000 iki ya, lek golek nganti bejenjet mripate lho. Melek teko jam piro tekan esuk. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa, ikhlas lillahi taala. Nggih. Sing utama kita ikut merayakan 44 tahun TWC. Muga-muga iki iso ngrembakake budaya. Wis nggelar wayang kaya ngene, masyarakat kabeh mlumpuk ning kene wis cetha semua itu bukan hanya untuk hura-hura tapi memang mau nguri-uri Kabudayaan. Buktine aku arep nyanyi nek iki masyarakate iso do ngelanjutke tak apresiasi. wajib. Yo. Nyanyi apa kono? Nyanyi napa niki? Aja iso ra ya, awas ya kok nek ra iso kon njaluk duwite. Seluku batoke menyang Solo. Pak Jentit wong mati yen obak yen urip tepuk tangan. Iki bukti kabeh sik nonton budaya iki kaya ngene iki. Aku nek enek dhuwit 1.000 ya ora ono dhuwit. Iki artine wong sing do ndelok kuwi ya budaya. Budaya. Ngono lho. Hebat kabeh lho. Apal Ana karo lagu apa lagu-lagu. meneh? Hah? Wis sisi. Kowe sing apal. Ora apa lagu? Aku ngerti lagu nggo kowe khusus. Apa? Mentok tak kandhani. Angin sini ana enak-enak ora nyambut terus mong lakumu gawe mentoke kaya sapa? Oh, setuju kabeh. Titot tak kan. Kandhani. Apa? Tole gading. Piye? Ora usah melu-melu almarhum Kiseno ya. Lah aku ora melu-melu. Melu. Oh, juk dadi titot-titot. Lah mau piye lemune? Mentok-mentok kok titot-titot. Oh, titot. Rak bener gading, kowe kan rada bodek. Ora ya? Bodek. Budek. Aku Ya. wis ora bodek. Wis ora bodek. Tenane. Tenan. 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 Mbak Tatin, Eh, kowe mau mangkat jam piro? Ayo. aku mangkat jam 7 Mangkat karo sapa? karo Mbak Yuku. Ayo. Eh? Ya. Wis kumat meneh. Mbak Tatin, Kowe kowe mau mangkat jam piro? jam 7 Karo sapa? Karo Mbak Yuku. Numpak apa? Numpak mobil. Eh? Hah? Ra krungu to, kandhane kowe iki bodek. Bodek. Ngeyel. Ora ya. Aku ora Aku budek ya, ngomong apa? Mas. Budek ora aku. Deng aku mau ngomong apa? Coba dek. Coba Mbak Tatin. takon. Wes duit kepiye? Eh? Nah, toh. Aku kowe krungu lho, perasaanmu kepiye? Oh. Kowe mau piye? Perasaanmu kepiye? Oh, aku gur ngono. Lho, iya. Lha, Ngono. kandhane kowe coba gadang takono. Weh. Adek kowe iki ketok banget. Banget. Wah. Aku malah gini dhewe. Kamu. Urung katam berlatih Urung dulu. katam. Ora. Ra apa-apa. Iki nganu paring panglipur ya Mbak Tatin. Mau napa mandutan? Apa pamundutane? Seko Pak? Putra Dikari Putra Gino. Dikari. Kok yo nek bab duit tok apal men sih. Ya apalah. Ya tak buka dulu. Ya. Dari Pak Putra Dikari Baladewa. Wah, iki nek wis kirim karo kanca-kanca iki mak ceting. Ngendi ya? Oh, ini dia. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu anak Mas Ki Gading Pawukir, terus Ki Gadang Prasetyo. Endi to? Sugeng dalu. Endi sa? Ulamat. Matane sapa? Aku ora ngomong. Nderek Mangayu Bagyo. Wilujeng Dalu. Ambal Warsu. Oh, Lah wis tak duduhke iki kata sing wis endi? budek Piye sih? to to. Rada
Sesuk iki nganggo kocok-kocok Kok sik ta? Kuwi kan akeh banget. Lah kowe iki tekan ngendi ra tok duduhi. Iki lho nggon kandel iki lho. Ndi? Wilujeng ambal. Warso, Nah. PT TWC kaping 44. Nah, Mugi tansah sukses jaya salaminyo. Weruh. Lah genah mau kok. Lah kowe mau tak tunjuk dukono. Sugeng dalu. Wonten tali asih sekedhik 1,5 juta kagem sedulur warga laras. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun, Pak. Ya ampun, berkah barokah, Pak. Tunggu Ibu. Amin. Nanya request lagunya Rengu Mbak Elisa, Kadung Tresno Mbak Tatin. Pokoknya tetap semangat, kompak, guyup rukun, solid warga laras seutuhnya. Amin. Iya. Ya. Sampun transfer. Tenggene Mbak Elisa Urcarus Salaso. Sak yuta mangatus. 50mu Bali, engko nek diporo 30 kan 50-50. Ya mbok engko wis. Mbok tur es mono apa ora ngerti ya. Ya niki ngaturaken napa ada yang request via Mak Cangek sama Yuli mbok enggak? Coba dicek dulu WA. Dereng wonten niki. Dereng wonten? Nggih, wonten. Niki dereng. Ya niki ngaturaken lagu setunggal mboko setunggal. Nggih. Sik napa riyen? Rengu riyen. Remu. Langgam Nggih. Remu. Niki kula napa ditambahi sinden yang lain? Ayo. Mbak. Agnes. Wah, Om Kes batu. Agnes. Ayo Agnes Yo, maju. Mbak Agnes. Tabah Mbak Agnes. Kene. Lek jumeneng di spot apa ora iki? Sepoti dong. Mak Cange. Disepoti. Oh ya. Maju ke muka Agnesia Nandasari Nuring Tias. Yo. Eh. Nah, Sugeng dalu Mas Dalan. yes, dalu Mbak Agnes. Sih, Mas Gading. Halo Mbak Agnes. Semangat. Nggih, kula niku semangat terus. Lah iya kok gur dipandeng tok lho aku. Gading semangat ditunggoni ayang. Ditunggone ayang. Hai. Alae duwe ayang ado-ado. Ayang atos 50? Eh, Ayang atos 50 udu. tuh. Udu lah apa? Apa? Apa ya? Gak aku. Kok gak aku? Ya, ya. Mbak Agnes. Nah ini ada permintaan Rengu. Dieling-eling bawane. Yo. Kelingan ora? Insyaallah. Merah kelingan tak cowok 10.000. Sekolah bagi mau lo 50-50. Mau kaya nek Mbak Elisa kok rengu. Ya ini kan dibagi-bagi kita Oh iya, kerja aku bersama. tadi juga ada titipan Apa? dari Oke. Pak Heri saking Bali. Oh. Minta lagu nopo? Caping Gunung. Oke. Dinyanyikan bersama-sama. Oh iya, Nggih. saya. Aku kuwi sih kayak. Iku dulu. Oh, Ya. Oh ya, aku bawa caping nih. gunung dulu ya. Oh nggih, caping gunung Ya. nggih. Ning gunung Diku buka swasanane, Pak. J. rasane. Pas. Wis kompak. Antarane wayang karo jengglengan, gamelan pas. Masuk. Masuk. Sok. Upper mic. Ayo Tin. Yo Mbak Tatin. Yo, Aku. ora meng meneng wae. Iki jane do sentimen ra aku apa ya? Kok doang. Iya, oh. Sabar ya. Wah, apik tenan suarane tenan. pancen. kok. Urang. Jos. Urung sido lagi Urung kem, toh? lagi Oh, kem. Lagi kem. Kem. Kembang wae watahan gunung
masuk. Nek pasane penak ya Mas, dadi iso. Enak. Apa-apa nek pasti kepenak. Apa pasti penak? Kaya to blangkon, Blangkon, surjan, blangkon. Ngene aduk ngono. Sapa? Dewi lho buriku lho. Mbak Lisa yo kentenan. Kok mong salah rek? Loro. Siji apa loro? Loro apa telu? Petumen sih. Loro apa telu? Ya wis aku kabeh wae ya. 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 Ora masa aku udah sentimen tenan kok cenen. Piye kamu? Wah, apik tenan Apik. bacenan suarane. Kosek ta urung? Urung. Nek perang ki aja langsung nusuk. Ngene sik lho, Rono. Pemanasan sik. Coba sing Ora. bener, cara Alon. garingan, cara Oh, iya. garingan. Slow motion wae Rono. Ah. Alon. Yo. Rono. Iya Iki to, arep jare perang apa joget? Kowe Hah? arep perang bareng joget. Perang Lah, iya. komolet. Lah yo kan nganggo apa? Ya, Ben Rono. apik. Rono. Terus tanganmu tak cekel. Terus madhep Rono. Tak pe. Lah muter ki Rono. Kan kepiye? Terus kowe tak joroke nil. Ibu ora urung-urung kok. Lah. Mau dieneke wae ndloson. Malah delok. Mayu tenan Lah sing yo kan jenenge. menghayati. Let ibu ngono kuwi sesuk ya Kok Nek. Iya. arep dituntuti. Arep ditambani Mas Kiswan lho. Rasah. Kuwi. Pacitan. Kok pacitan meneh? Wes ya. Wis pacitan. Kok seneng Wes, banget iya, karo iya, pacitan iya, kita. perang, ya. Ya karang ya iki akeh banget ya pacitan. Aduh. Elisa, nek ngantuk turu sah. Kok terus Ayo, pacitan ada. terus mudah. Ayo, bobok, macam. wes. Ayo bobok ya. Ayo yo. Mas janjine kepiye? Jangan sok-sok, jangan mepet-mepet. Nah. Gandeng sinden buri bardol lutisan. Dadine ayo Parian. tarian. Ye. Tarian. Seko kono. Sing paling heritage. Aku ora melu-melu. Ibu wis mlorok-mlorok Wes aku medhi wedi. lho Ibu. Aku ya wedi sih. Kon parian langsung Ayo. Elisa lu weh. Kowe. Parian riyen iki, Mbak. Hah? Parian riyen. Lah, iya. Bos, kok sing paling purbakala. TWC. Ndongake TWC. Kok paling purbakala? Lah kowe iki lak melu candi. Lah. Heritage kuwi. Lahirnya melu candi. Peninggalan. Ibu siap, Bu? Dereng siap. Durung siap e, kono sike. Oh, iya. Dalange kae gadeng. Burine C, TWC. TWC. Ambal warsa ping 44. Ayo, Jo. Dilek sik ya. Dilek sik. Harapane. Oriza. Lagi mangan timun aku enak-enak mangan timun parian. Nah, Tapi aku mau yang jajal Ojo kok dipangan. timune. Iso kok dipangan. anu kriyak-kriyak gitu ya. Enak Ibu tambah. enak, rada ono asine-asine. Soalnya masih enom. Iya. Jadi enak. Aja dicokot. Lah terus dipiyake. Aku wis siap. Wah. Wis siap. Wah. Wis siap. Aduh, Bu, ora soalnya kok ndak dibedek liyane. Ndak malah dadi ra entuk. Ndak kentekan kata-kata. Lah ya ora entuk padha soalnya. Yo, Monggo, monggo. Bu. Ibu sik. Sing purbakala rek sik. Purbakala. Gading, Nggih. aja nyelekit ya kowe Oh suara. nggih. Purbakala. Ben koncone Roro Jonggrang, Ah iya. kanca dolan. Yo nek saiki iki penyebutane fosil. Nek ra dalang wis tak antil. Ning toko rame, Kok rame. tuku sirsat. Wah. Kok kleru? Kleru. Ya. Ora Boten apa-apa, Bu. Ora apa-apa. Ya ning Malioboro. Tuku sirsat, Nggih. sugeng ambal warsa. TTJ apa? Apa? TWC. TWC. TWC.
ingkang kaping sekawan likur Kawan likur. ora ingkang kaping 44 patang. Kawan dosa papa. ya maklum Nggih, pon bener iki ya. Sapa nang? Ayo dipilih, Deng. Apa gadang ya? Ayo kowe. Dipilih. Jejere Jejere. Bu Wahyu. Bu Wahyu urut ben Terus, terakhir untuk Oh. pada. Mangan sate, Angan sate. sate kere. Oh, Enak. terus. Donga kanggo TWC, Heeh. mugi tambah gayeng pengunjunge. Amin. Masyuk. Oh. Jejere Bundari. mae. Mae. Apa iki aku? Ajan aku mumet aku. Sapa ayo? Ayo. Serapopo salah mangan terus. Ayo Mbak Neti. Ngunduh pace Duh, pace. karo sukun. Mugi warga TWC tansah guyub rukun. Amin. Pokoknya ngarepe C terus apa? Kudune ya aja warga padake bersih desa. Ya apa karyawan ngono ya. Apa-apa lek mikir wis mumet. Yo jejere yuk, ayo. Ayo wis kene iki. Saudara kembaran. ana wewe Oh, tau durung-durung. Ora. Wis wewe. Nah wewe. seneng karo yoga Wah, Sing rebab ngono kan. berarti kowe dhewe we. lha kok aku ora yo Kita marahin iki. sabar ke gundulmu mugi TWC saya ngrembaka Amin. Benar. Ayo jejere. Mbak Ika. Ini lompat loro. Ayo monggo Mbak. Aku to iki. Ayo U. Sapa kuwi? Iu. Aduh apa ya? Turu mengkurap. Weh. Wah, iki Seneng ya. kurep. Seneng. Sabar yuk. Karo wiyogeng. Waduh. Baleni ya. Ayo. Turu mengkurap bar kuwi mlumah. Wah, ngolak-walik. Ulang tahun TWC tahun ngarep nanggap WL meneh. Amin. Ayo Za, wis dilek Oh urung. Riza. Wis dilek urung. Kagol aku wis kesusu ngelek timun ra sida. Ora apa-apa ya Za. Apa-apa jelek lali aku. Yo. Tuku CWT. CWT ki apa? Apa? CWT ki apa? Lah apa? Apa? Yo kene ki teko. Bisa bilang. Apa cek? CWT ki apa? Apa? Sing tanggul Mbak Tatin. Apa? Kowe nganggo ora? Apa ta aku ra CWT. Ora, CWT mau lho. Mbak Kres nganggo ora? CWT ki apa Mbak? Mbok dijelaske. Ceria waton terginas. Nah, Oh, ceria waton ora terus. ngono. Sak ngono. Kok Ketoke udu. Tapi kok dituku Za? Oh, kok ngono kok iso dituku? Dijelaske lho iki. Dijelaske kudu. Intine sing dienggo ibu-ibu. Hah? Hah? Enggak ibu. Beda jenenge to, Mbak. Ngono do gelut to karepmu. Oriza Sarian wae lah. gara-gara mangan timun ki jan. Nah, kok liyane Ra kuwi. sida. Liyane kuwi. Liyane. Beli buah pace. Pace sepiro wis ya? mau pace. Wis. Pace Pace wis. Wis, pate wis. Apa ya? Matane. Penontonnya lho apa? Yo. Aceh wis. Ayo. Beli Pare tempe. Mbak pare. Ya. Tempe wis durung? Durung. Tempe. Burung. Beli tempe. Belinya 5.
Semoga PTTWC kata selalu berbudaya. Amin. Ayo Mbak Tatin. Yo. Aku sing angel dhewe iki kok sing kene wis kabeh. Ya aku berarti sing kowe beda sik dhewe. Nes, kowe sik Nes. Piye toh? Kan ning kono sik Mbak Ora Tatin, sik. ya, kok aku ket mau entuk terus. Heeh, lah wong ning kono urut. Ora kowe sik. Urut, urut. Urut apa? Urut kok kono. Apa sing? Kulon Praga. Oh iya. Apa sing urung mau? Anu, Hah? BTKT. oh, Cacahe 3. oh, maju iki engko tek-tekane, Ora kira maju terus. kagem PTTWC. Makin Semoga bersatu. sukses selalu. Oh, ora, Amin. Sukses Diganggu selalu. terus kamu tuh ya. Tak kempet sisan ngomong. Ya. Apa enyo? Ah, Kene rene. Kono sing rene. Tenan apa piye? Ora aja wedi aku iki. Mak prindinge. Kempet tenan ya. Kempet. Ayo kowe. Ayo Nes. Aku neng kene. Alah. Oh, Kok ora meni aku nang kene. Aku nang kene. aku nang Rada ngono kene. lho. Arep tuku CWT iki mah. Piye? Baleni. Aku neng kene. Nah, ngono kuwi mah apik ya bakul kacang ngono kae lho. Ndang yo. Kowe neng kono. Nah, Ayo manut ta. Lah yo Ngrembaka. penak toh. Ngrembaka. Ra. Apa? Bagya mulya, Duk. Sik to. tetep jaya, Duk. Daya salaminyo. Panjang yo tansah kerja. Mugi Raharjo. PTTWC. TWC. Nah. Saya kuncara. Oh, amin. Ah, Kuncara. kuncara. Kok kaya solikin ta suwi-suwi. Kuncara. Pak. Kuncara. Yo, Ndaluk cidedek. kurang Mbak Elisa. Aku. Yo. Entek iki pisan entek. Tak kari Yo, dhewe. matane. Yoga ra komanan iki Yoga. Lho. Rasa Yo, wi. kayak Piye aku ndelok wae wis. Iya. Anu, sik. anu. Matane becek. Oh, Yo, coba. ayo. Anu kunjepat. Ah, apa sing Apa cepat? iki? Anu ki Anu ki 1000 makna perlu lho iki. dijelaske. Aku ngerti lho sing iso jepat ki sing endi. Apa? Ya kono kuwi. Ora iki jarum. Bulu mata, bulu mata. Dulu mata. Anu kunjepat. Kaya anu to ya sasa. Anu iki marake berbagai macam Mari traveling ya. ngono to. Apa ta? Ya wis jarum. Ya. Jarum kunjepat. Hmm. Ketok anune. Oh, anu meneh. Anu meneh. Lah bab anu wong Jawa ki sithik-sithik anu kok. Dadi ya aku nganggo anu wae. Anu kan banyak arti. Dadi ya ora apa-apa ben banyak arti. Ya sekarang sak metumu wis. Selamat ulang tahun PTTWC kaping 44. Terus Muga-muga hanjayeng bawana lan bisa ngarumke negarane. Wah, dawa iki. Amin. dawa dhewe. Ya dawa, kan aku gonge. Yo. Panas udan. Iki Ayo Nes. aja arah aku terus. Iki lagi kena nganu lho virus solikin lho kuwi. Ben ra apa-apa malah Nano, ayo coba. men padha. Mah apik kok. Terima kasih. Mbak Matur Pinangani, nuwun. matur nuwun. Ampun dipinangani caping urung. Mbak Agnes Mbak niki Agnes. mau. Agnes. Ayo, Mas Dalang-dalang berdua dawuh, mau siapa? Mau yang ditunjuk untuk maju ke muka? Munggah. Ayo, Mak, milio. Mbak Orisa. Oh, Mbak Orisa. Iya. Pesake lagi mangan timun. Wis. Ket Wis, Pak. mau ngomongan timun terus Wis, ya Pak. wis. Wes. Tambah 1. Piye?
Loro sisan. Oh, nggih, loro. Mbak Iu, Mbak Oh, Ika. Mbak Ibu, Mbak Ika. Oke. Mangga. Jebul aku orang ngira, ngira jebul aku orang ngira yen kepethuk mutiara ana ing dalanging wana rasaku rasaku rasaku. Ayo Oriza, Aku. Yuk. Kaya wang ping. Nah, ya iki wis papat sindane. Siap gerak, Siap. cangkemmu. Cangkeme sapa cangkem? Cangkeme sapa? Cangkemi mesti lain cangkemmu Kang. Oh, lho. Wah, ayo, kalian ya. percaya kok. Siap gerak, cangkemmu. Kane Ulah ndi? bareng. Nganggo Kane cangkane ra nggo kok. Cangkemmu tok agen. Lencang ke muka, Cang dadi cangkem muka ngono, ora Ora cangkem. Cang. muka. Kuwi Yo, iki memang yo, yo. singkatan. Cangkemmu. Cengen. Nah. Cengen yo. Cangkemmu. Cangkemmu yo. Mas do nek unek dhewe. Onek-onekan. Cangkemmu bareng. Cek, cangkeme dhewe-dhewe. Ya niki pamundutan rengu ya. lanjut. Nah, ditinangkani urut mboko kono. Siap. Yo. Kok bareng Spesial Pak? Pak Putra Dikari.